Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para mahasantri Madin Ma'had Al-Jamiah Win 1 Tulungagung yang saya hormati, perkenalkan saya pengampu Kitab Salalimul Fudhala. Nama saya Muhammad Nasihuddin Alwi, alamat Gedang Sewu, Kecamatan Boyolangu, Kabupaten Tulungagung. Sebelum pelajaran kita mulai, marilah kita bertawasul, berdoa supaya di dalam kita thalabul ilmi betul-betul mendapatkan ridho dari Allah dan bisa bermanfaat barokah minat dunia ila yaumil qiyamah. Ila hadratin Nabiil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hadrati abaihi wa ummahatihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyina wal mursalin wa ali kulli wa ashabi kulli ajma'in wa tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma ila hadratil musannif hadzal kitab Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi wa ila hadrati arwahi min jami' syekhina wa masyaikhina wa murabbi arwahina wa khususan la syekhina Ramaki Abdul Karim Ramaki Marzuki Talan Ramaki Marusari wa jami' man fi sahibul makbarah lirboyo wa jami' man intasaba ilaihim syai'un lillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Teman-teman mahasantri yang saya banggakan, sebelum kitab saya bacakan, sedikit akan saya sampaikan tentang perihal kitab Salalimul Fudhala, di mana kitab Salalim atau Salalimul Fudhala itu merupakan karya daripada Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani Al-Jawi. Beliau termasuk ulama asli Indonesia, ulama besar di Makkatul Mukarramah, dan termasuk cicitnya sekarang menjadi wakil presiden, yaitu Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin. Di mana kitab Salalimul Fudhala itu mensyarahi daripada kitab Hidayatul Adqiya, karya besar daripada Imam Zainuddin bin Ali Al-Malibari. Kitab Hidayatul Adqiya ila Thariqatul Auliya itu karya daripada Syekh Zainuddin yang merupakan kakek daripada seorang ulama besar dengan kitabnya yaitu Fathul Mu'in atau Fathul Mu'in, yang merupakan kitab fenomenal di kalangan pesantren dalam bidang fikih. Oleh karena itu, kitab yang kita pelajari bukan kitab sembarangan, kitab yang penuh dengan materi-materi yang bisa menghantarkan kita menuju ke ridho Allah Subhanahu wa taala. Dan perlu kita diketahui bahwa tasawuf merupakan ajaran Islam yang tertinggi, karena puncak daripada tasawuf adalah menghantarkan seorang hamba pada derajat ma'rifat billah. Tasawuf bukanlah berarti lusuh, kumuh, atau katrok, ketinggalan zaman, bukan. Akan tetapi tasawuf adalah salah satu ajaran yang mencoba menata tingkah laku manusia agar menjadi pribadi-pribadi yang sempurna. Sebab dengan tasawuf, seseorang akan mampu membentengi dirinya dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah, hal-hal yang dilarang oleh syariat.
Dan dengan tasawuf itu juga ibadah yang kita lakukan bisa menjadi paripurna, bisa menjadi maksimal. Karena di samping menata tingkah laku, juga menata hati seseorang agar terus bisa ingat kepada Allah, hatinya kumantil terus kepada Allah sampai seseorang meninggalkan dunia ini. Dan orang yang sudah bisa memahami syariat, maka diharapkan atau diharuskan juga baginya untuk mempelajari ilmu tasawuf. Tidak diperkenankan bagi siapapun untuk belajar ilmu tasawuf atau memahami tasawuf tanpa memahami dulu syariatnya. Ada sebuah makalah dari ulama yang mengatakan bahwa barang siapa yang berfikih atau bersyariat tanpa bertasawuf, maka dia termasuk fasik. Dan barang siapa yang bertasawuf tanpa berfikih atau tanpa bersyariat, maka dia termasuk zindik. Kemudian apa fasik itu sendiri? Yang dimaksud di sini adalah fasik adalah orang yang tidak menaati atas perintah Allah dan Rasulullah. Sedangkan zindik adalah orang yang menampakkan keislamannya, namun menyembunyikan kekufurannya. Inilah sedikit tentang gambaran dan sekaligus kitab Salam Fudula merupakan karya besar daripada ahli sufi, yaitu Syekh Zainuddin Al-Manibari. Teman-teman santri yang saya banggakan, sekali lagi kitab Salalim itu termasuk di antara kitab tasawuf di mana di sana terdapat dimensi teoritis secara praktis ajaran kaum sufi. Mari kita mulai pelajaran yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi waffaqa man ikhtarahu min ibadihi li ada'i ta'ati ma'a mulazamatil adab. Bismillahi kelawan ngawiti ngaji ingsun utawa ngeten ngaji ingsun kelawan ngawiti ngaji ingsun kelawan maca bismillah. Bismillah kelawan nyebut asmani Allah Ar-Rahmani kang paring welas ing dalem dunya lan akhirat, Ar-Rahimi kang paring welas asih ing dalam akhirat bloko. Alhamdu tawis kabeh puji patang perkara iku lillahi tetep kedue Allah. Alladzi kang wafaqa kang paring pitulung sapa alladzi utawa Allah paring pitulung man ing wong. Ikhtarahu kang milih sapa Allah ing man min ibadihi saking pira-pira nyembah Allah atau ngibadah ing Allah li ada'i ta'ati maring nekani pira-pira ngabukti utawa taat oleh nekani taat ma'amula zamatil adabi ngeten nggih ma'amula zamatil adabi ing dalem sartane netepi pira-pira tata krama wa hadal nuduhake sapa Allah man ing wong wa hadala nuduhake sapa Allah man irtadahu kang ridho sapa Allah ing man ridho ila tauziil awqati maring bagi pira-pira waktu ila tauziil awqati maring bagi pira-pira waktu alal istighali ing atase ketungkul utawa sibuk bil ulumi klan pira-pira ilmu annafiati kang manfaat wal ibadah lan pira-pira ibadah wal ahzab lan pira-pira wiridan. Wa asyhadu lan naksani sapa ingsun yen temen setune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah kelawan hak iku maujud illallahu angin Allah wahdahu hale ijene Allah la syarika ora ana kang nyekuton iku maujud lahu maring Allah albarru
lahu maring Allah albaru bagus-baguse makhluk at-tawwabu kang akeh nrimo tobaté. Albaru kang bagusi makhluk ngoten. Lahu maring Allah albaru kang bagusi makhluk at-tawwabu kang akeh nrimone tobat. Wa asyhadu lan nekseni sapa ingsun yen anna sayyidana temen setune Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad iku abdu kawulane Allah wa rasuluh lan utusane Allah. Afdalu man kang utawi kang luweh utama-utamane wong. Afdalu man kang luweh utama-utamane wong. Afdalu man kang luweh utama-utamane wong. Zahada sengit dunya sapa man. Wa tawakkal lan kumandel sapa man atau tawakal atau pasrah. Wa akhlasa lan murniake sapa man. Wa khala lan netepi sapa man litahannuthi krana njungkung ibadah. Litahannuthi krana njungkung ibadah wa ana bin lan bali sapa man. Wa ana bin lan bali sapa man wa ana ba ngoten nggih. Litahannuthi wa ana balan bali sapa man. Wa shallalan muga-muga paring rahmat sapa Allah Gusti Allah. Wa salam muga-muga paring rahmat takdim sapa Allah Gusti Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi rupane alladzi zat khalaqa kang alladzi kang khalaqa kang dadekake sapa Allah ing alladzi ngoten. Alladzi kang khalaqa kang dadekake sapa Allah ing alladzi tanzila kitabi ing kang den turuni kitab wa ala alihi lan muga tetep ing atase keluargane alladzi wa ashabilan pira-pira sahabate alladzi rupane alladzina wong akeh. Alladzina wong akeh salaku kang ngambah sapa alladzina ngambah jadatas sawabi ditasdid dalnya jadatas sawabi ing dalan kang bener bahwa mengawali atau memukadimah kitab ini Kiai Musonef dengan memuji kepada Allah. Alhamdulillahilladzi waffaqa man ikhtarau min ibadi li ati ta'ati ma'a mulazamatil adab. Segala puji bagi Allah alladzi yaitu zat yang telah memberikan pertolongan kepada orang-orang yang dipilihnya dari beberapa hamba-hamba Allah agar ia bisa menunaikan atau melakukan ketaatan yang disertai dengan kuatnya tata krama atau teguhnya tata krama, di mana Allah atau zat yang memberi petunjuk wahadaman irtadahu zat yang memberikan petunjuk kepada orang yang diridhoinya supaya apa? Supaya bisa membagi waktu dalam kesibukannya, mengamalkan ilmu-ilmu yang bermanfaat, ibadah-ibadah dan bacaan-bacaan. Wa asyhadu an la ilaha illallah, dan saya bersaksi bahwa tiada Tuhan kecuali Allah, zat yang tidak ada sekutu baginya, yang maha baik dan maha menerima taubat. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu afdalu man hazada wa tawakkala wa akhlasa wa khala litahannuthi wa anaba. Dan saya bersaksi bahwa junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba Allah dan utusannya, yaitu manusia yang terbaik yang berzuhud serta bertawakal, ikhlas yang tidak memamerkan ibadahnya. Wa anaba wa sallallahu ala sayyidina Muhammad alladzi khalaqau tanzilal kitab wa ala alihi wa sahbihi ila akhirih. Beliau adalah manusia yang sering bertambat kepada Allah, sering bersandar kepada Allah. Sholawat semoga Allah memberikan kepada junjungan kita Nabi Muhammad
yang ia ciptakan agar Al-Quran turun kepadanya. Semoga juga atas keluarganya, sahabat-sahabatnya, yaitu kaum yang selalu menapaki jalan yang benar. Amma ba'du anapun ing dalam sa'ufse maca bismillah lan hamdalah. Fayaqulu nuli dawuh sapa al-abdu kawula al-faqiru kang banget butuhe. Al-faqiru kang banget butuhe al-multaji'u kang jaluk tulung ila maulahu maring bendarane ila maula maring bendarane abad al-qawi kang kuat rupane Muhammad al-Ma'ruf rupane Muhammad al-Ma'ruf kang den kenal bainan nasing dalam antarane menungso bi ismi klan asmane Muhammad rupane Nawawi, Imam Nawawi. Jadi Imam Nawawi itu ada dua. Kalau dalam kitab-kitab ditulis Nawawi tanpa al, itu yang dikandung maksud adalah Syekh Nawawi Al-Bantani atau Banten Al-Jawi. Kalau ada alnya An-Nawawi, yaitu Imam Nawawi yang merupakan ulama asli dari keturunan Arab. Beliau juga keturunan Arab, cuman berdomisili di Banten, di Jawa, di Indonesia. Hadza utawi iki ma fi dhihni, hadza utawi iki kang ana atine ki musannaf iku syarhun syarah suiltu den suni sapa ingsun fi ing dalam syarah ala mangdhumati Syekh Zainuddin ing ngatasé mangdhumah Syekh Zainuddin rupane walidi Syekh Abdul Aziz wong tuwane Syekh Abdul Aziz walidi Syekh Zainuddin wong tuwane Syekh Zainuddin Atsani kang kaping pindho rupane muallifi Fathul Mu'in kang nyusun kitab Fathul Mu'in. Fasaron lidadi apa sahibu hadil mangdumati wong kang anduweni iki mangdumah iku jaddan embah li sahibi Fathul Mu'ini maring wong kang anduweni atau wong kang ngarang kitab Fathul Mu'in. Wa ya hadil mangdumah iku min bahril kamil saking bahar kamil wa dzauhu utawi pira-pira juse bahar kamil iku mutafa'ilun sita maratin kelawan den waca 6 ambalan. Wa sammitu lan ngarani sapa ingsun ing syarah atau hadza syarah sun arani salalimal fudalai ing aran salalimul fudala. Maknane lek salalimal fudala secara sigat atau secara lafadznya adalah pira-pira ondone pira-pira kang utama atau tangga. Ondo itu tangga. Ala hidayatil adqiya ngatasi kitab Hidayatul Adqiya. Petunjuke pira-pira kang limpat akoli yang cerdas. Ila hidayatil adqiya maring ing atas kitab Hidayatul Adqiya. Makna Hidayatul Adqiya itu pira-pira kang limpat akoli, petunjuk bagi orang-orang yang limpat akalnya. Ila thoriqil auliyai maring dalane pira-pira wali. Jadi kitab Salalim di sana diajarkan tentang beberapa hal yang merupakan perjalanan para wali-wali Allah atau orang-orang yang melakukan hal tersebut sehingga oleh Allah pada titik akhirnya itu diangkat sebagai waliullah. Jadi merupakan ilmu kewalian. Kita boleh mempelajari ilmu kewalian, cuman masalah SK wali dan tidaknya itu bukan ditentukan oleh seberapa kita menggalinya atau berdasarkan hasil ulangannya misalnya, tidak. SK turun itu dari Allah.
Makanya kita hanya diperkenankan untuk mempelajarinya. Setelah mempelajari dengan maksimal, ora oleh terus ngeklaim dirinya sebagai wali Allah. Sebab SK wali Allah itu merupakan hak prerogatif Allah. Tidak melibatkan manusia di dalam menentukan, aku ki atau saya ini jadi walinya Allah, tidak. Walai salan ora ana iku li keduwe ingsun. Walai salan ora ana iku li keduwe ingsun fi hadzal majmu' ing dalam iki majmu' atau kitab kang den kumpulake apa illal kitabati apa illal kitabata apa illal kitabaka angin nulis wal jam'alan ngumpulake min kalamin nubalai saking kalami to dawe pira-pira kang agung derajate. Fa idza ra'aitanu ling dalem nalikane ningali sapa sira fihi ing dalem hadza syar ningali syai'an ing suwi-wiji minal khalali saking cacat atau celo ya iku famin taswisin nulis saking budeke ati hasola ka hasol apa taswis mini saking ingsun mini saking ingsun fa idza ra'aitanu ling dalem nalikan ningali sapa sira fi dalem hadza syara sa'an suwi-wiji minal khalali saking cela ya iku famin taswifsin nulis saking budheke ati hasala kang hasil apa taswis minni saking ingsun awamin utawa lupute kepahaman awamin to lupute kepahaman to salah kepemahaman saudara kang metu apa waham min suifahmi saking olone pemahaman ingsun min suifahmi saking olone pemahaman ingsun. Kemudian fayaqulu al-abdu al-fakir, seorang hamba yang penuh bersahaja berkata, yang selalu tak luput dari kesalahan, yang selalu berusaha kembali kepada hamba atau Tuhannya yang maha kuat, yaitu Syekh Muhammad yang di kalangan khalayak umum terkenal dengan nama Syekh Nawawi, di mana perkataan beliau adalah kitab ini adalah kitab syarah atau penjelasan yang di dalamnya kata Imam Syekh Nawawi saya dimintai untuk memberikan uraian kepada karangan berupa nazam miliknya Syekh Zainuddin yang menjadi orang tua dari Syekh Abdul Aziz. Syekh Abdul Aziz merupakan orang tua daripada Syekh Zainuddin yang kedua yang memiliki kitab Fathul Mu'in. Luar biasa. Kemudian dengan demikian pengarang nazam itu adalah kakek dari pengarang kitab Fathul Mu'in. Kemudian karangan nazam di dalam kitab Al-Adhiyah itu semuanya mengikuti Bahar Al-Kamil yang wazannya menggunakan wazan itu mutafa'ilun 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 mutafa'ilun. Wa sababu pundi wa fahiya awah min sodrong min su'i fahmi fal matlubu mongkote perkara kang den purih miman saking wong ittala'a kang
kang ningali sapa man ala dzalika ing atas mengkono-mengkono syai'an iku ayusli kawiyen to benerake sapa man ing syai' ba'dawat ilmizani ing dalam sause nyelahake timbangan ba'dawat ilmizani ing dalam sause nyelahake timbangan farahiman nuli welas to paring rahmat sapa Gusti Allah imra'an ing wong suwiji imro'an pada seseorang atau wong suwiji ro'a kang ningali sapa imro'an aiban ing cacat ro'a kang ningali sapa imro'an aiban ing cacat fasatarahu nuli nutupi sapa man ing syai' fasatarahu mongko nutupi sapa man ing fasatarahu auzalalan uta ing pira-pira lupute atau keluputane faghfarahu ya nuli ngapura sapa man ing faghfarahu awahman au zalalan faghfaru awahman utawa waham salah cipta fa'alimanuli aris apa sapa imro'an ala sahibi ngatas wong kang anduweni imro'an ala faghfaru awahman fahaluma ala sahibi wa udhrihi fa innahu krana temen setuhune krana temen sekelakuan iku kolakide apa ayah lusa ento slamet sapa musannifun ki musannif minal hafawati saking pira-pira keluputan atau kesalahan au yanju to selamat sapa muallif minal atharati sapa muallif minal atharati saking saking propro keluputan ma'adami ta'ahuli ing dalam sartane ora ana ahli ingsun atau sifat ahli ingsun lidzalika maring mangkono hadza syarah lidzalika maring mangkono hadza syarah wa kusuri lan cupet anil wusuli saking tumeka ila maring perkara hunaka ing dalem kono-kono hadza syarah wa inni lan temen setune ingsun iku abra'u lebaran sapa ingsun to bebas sapa ingsun iku abra'u lebaran sapa ingsun ilallahi maring Allah mimma saking perkara zala kang luput bi kelawan ma apa albananu penulis driji sikil
Audalla utawa sasar. Audalla utawa sasar. Bi kelawan ma apa an albayanu pertelane pengucap. Au halla utawa manjing fi ing dalem ma apal khata uluput awin nisyan utawa lali. Wa ilallahil karim wa ilahi lan maring Allah al karim kang mulya amudu ndawake sapa ingsun aku fadharaati ing DP maring Allah kang maha agung. Aku fadharaati DP kang kaya pira-pira epek-epek ngoten. Wal ibtihailam tegese DP Allah ya jalahu ing yen ora ndadake sapa Allah ing hadza syarah ora dadaken hujatan ing hujjah alayya melarat ing atase ingsun yaumal kiamat ing dalam dina kiamat yaumas saat ing dalam dina kiamat wa dzuhuril ahwali lan pertelane pira-pira perintah wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.